Kene wis mung aku kok. Ya semoga lali janjine Pak Katiman. Opini sapa sedaya kemawon saking KSPI. Dulur-dulur monggo. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang manggung. Nganti lingsir srengenge ono kene. Mas Acong, Mas Kacang, Mas Joko, Wade Katiman, lah iya toh. Mas Sari. Mas Kacang sing ngendi toh? Yang gemoy. Iki lho, Mas Kacang iki sing iki lho. Lah iya toh, sing ngendi toh? Janjane Iya. kowe ni Gelagatmu. gelagatmu saja nyuri hatiku sujono Kowe kencan. kencan karo Soko. wanita Bok
sesepuh Oke. iki sesepuhku kabeh saking Sesepuh kabeh. IPPSI. Nggih. Lagune napa mengke Lagune napa, mangdawuh Bapak? monggo. Bapak rambutnya keren ya, Mas Eh? ya. Bapak, Keren aku apa? kalah loh. Aku kalah loh, Mas. Tak kandhani. Lah piye? Kuwi menolak tua ngene Oh, lho. menolak tua. Yo Mas. Lah apa-apa ya, Pak? Menolak tua jane awake Malah dhewe. ketok keren lah, Mas ya. Kaya aku ya. Lah iya, awakmu sesuk disemir kaya ngono ya, Mas ya. Oh, ganti Mas, esuk tak ganti nih Mas. Janjane Yo. kowe ne. Saja nyuri geni atiku sujo Adik, kencan karo wanita liya. Nuwuni Dewa Pak Katiman lali janjine sampun lunas. Semonggo kanca-kanca bok nada. Monggo monggo.
Yo sing sine entek kene sine. Bu,